iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Neng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan kok. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh nolo garing 10 aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Engko nek Durna sing maju ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, nduk jago siji meneh rek. Setyaki, wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iya, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi ngrubut Kulawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakarepmu iki wangi Bagong sakarepmu ora sakarepmu. Ngiwangi no. Wah. Neng, apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so, Prabu Baladewa piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye? Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugane jero. Reng ayo metu. Iya iya. Nek ora tak gusahi ndak mingar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dilewerane kok. Ngece. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon mulungguh. Nun inggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Kok ora garing ingkang eneng ngarep. Antaraning kowe karo garing kuwi tuwa garing mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Gareng niku nembe keneng penyakit gejala bisu. Lho, gareng kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecetat-kecetet mengke ndak malah ngleling semi. Niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong? Urung-urung aja. Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah kene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman mung pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Ha cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nun nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sapraptamu Bagong. Woi, penemban Durna. Oh iya. Loh, sampean salah alamat. Loh, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan ana Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Selamat tekamu, wilujeng nering Sambikala.
bekti kula kunjuk penemban. Oh iya ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu pangestunipun penemban Durna wilujeng niring sambi kala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lek pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin. Dayanana raos sing batos kuku kula penemban. Wah isin tenan. Sesuk nek aku lunga rasa melu rek. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Gareng Padharjo sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake gareng. Nggih. Kuwi ana kawan wigati nek wanci gegojekan mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padharjo sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogakna Bagong. Nun nggih. Gareng Padharjo wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada ado. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Ya gareng prayogakna. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Pono kawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjuk nggih Ndara Pate. Ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Nggih wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenapa to? Kenapa dekulmu melancang? Ora ngece ta, Kang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengaken matur sinuwun. Iya wis tak keparengake. Matur sembah nuwun. Nawon lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan kakang wis sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake nang ngene. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apurentah mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjata kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten nggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho.
Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sin. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten Ding. Basa sastra yang ngeten. Ngaturaken gedrawasan. Bila sampun wonten tigang candra menika Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Petruk sakit. Lho, Petruk lara kok. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane deposine balik koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Zaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwace. Jan wis ora tata. Awang di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora mau. Iki tenanan mau. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih, dukun niku pun diteropong ngangge napa jenenge semprong. Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek go wis ben blong ya men. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Truk? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh.
awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Mbak. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Sawijining dina Petruk nika gelem ngomong. Lho, Petruk gelem ngomong. Nggih, Truk. Mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Oh, iya. Tak dodoke korine ra sikate wonge. Lah. Ben bulanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta Reng. Mantan. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Sabtuarga. Bangun Candi Sabtuarga. Sampeyan ngendika kali Petruk to, "Truk, nek kowe iso balekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu." Ora. Kapan yo? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora? Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasina. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Nalendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng dlancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten, sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanalendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Ya mene. Dar limbukan jam piro iki? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae? Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa Reng? Ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodho. Kira ya men. Saiki mulai tendang tenan kowe. Kowe kejem Bang karo aku, Kang. Bapak penemban lajeng wangsul. Balya. Kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscarimano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondhanging jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kere-kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono wong jaluk kira kok ngarep warung ngarep kae. Monggo-monggo sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning
gandeng bangane Petro niku mati merga lara ora keturutan sedyane nggih alung panjenengan kula aturi nepati janji kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna nek sampean ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk kantong bala gong sisan gawe nek kowe labuh aku ya labuh tenan gong aja ming setengah-setengah nek perlu mati diwujuti oke Truk wong urip ki mung do antri mati kok karepmu piye saiki nek Prabu Kresna ngoncati le janji ora ngaku tau tate janji amuken negara Ndarawati oh siap mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel Ndarawati kula buyuki bathange gareng aku ngapa ta Gang aku kira ngapa-ngapa karto buyuki kula buyuki bathang sayuta kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati mangane kelangan Petruk luwung Bagong mati teneng Ndarawati kula lakoni legane atiku Setyaki mboten timbalan kowe arep ngopo kula sanjaipun kok panas krungu suarane Bagong dadi kepeti santai wae ora usah dadak kemrungsung kowe mau guneman piye guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel tegese kowe nantang karo wong Ndarawati ora aku arep ngejak sekak wong Ndarawati jagang sing jero beteng sing kandel piyone ana mentrine ana kan kuwi main sekak kapok ora kowe kok senengane percaya banget karo Bagong wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok terus sampean kok malang kerik napa niatku arep nglabrak karo kowe lho sampean nantang kali kula to malah getak karo aku lha kula niku wong ora golek masalah kok mangtantang ki sermu piye semangkean kowe dumeh senopati apa dianggep Bagong wedi karo kowe wani karo aku sing kandha wani sapa sabar sareh lenggah sing prayogi mriki lenggah mriki ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe aku ngerokok mboten ora tak caosi niki nggih rokok dum-duman kapok ora wis saiki kalah karo Bagong niki niku sing nesu dudu sampean kudune nek sing nesu sampean nek beda lakone sing nesu sapa ha sampean niku ora tau maca naskah iki sing nemu nesu dudu sampean sing nesu mengke ana wong sing nesu Bagong yen aku arep maringake kelawan kowe iki ana sing nglamar Rantawati nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya sinten sing nglamar Rantawati Durna Bagong ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara Lesmana wong kentir Lesmana wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora iki lagi asli gimbal manyar-manyar joneng jungkul wana dadi ras-ras dadi wana Bagong berkencang Pak Papong kali codhe sapa sing gawe wong edan ngene Bathara-Rata barang dienggo kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Kresna aduh sorry sinuwun Lesmana wong kentir Lesmana wong edan lho kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa ora aku wis apal karo Lesmana wis suwe aku wis tepung karo anak Ngastina nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung duwe anak siji ning nuwun sewu anake rada ngene anake rada petuk anake rada kentir mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Rantawati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel
nampa kesengsarane anak bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinodrawati maringake Wrantawati aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nek kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng. Siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu japa. Oh, cunda manik jeblok pertempur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntang, Reng. Carane, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya. Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyeliprak bathukmu iki kok piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura iki wedine ming karo aku lho. Ratu Mandura iki ora wedi karo sapa-sapa, ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar. Semane gawe masalah. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, ora kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono karwane karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis meh. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik anggeran wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggeran wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo ge wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing nawedeni apamu? Ngendi? Mamane wong neter kadedayan. Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajem lo teter kadhe sampeyan pasan bareng boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten yen dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngomong apa. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing mitung perkara niki.
Wani ngono metu njaba. Ah, metu jaba. Lho, ngopo ning jaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Ngono ya ora paham kok kuwi. Ajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iya. Oh ya klembak-klembike kok. Ah, padane ora. Pokoke Wrantawati raup anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok grek. Wah, masalah. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Lah ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan kok. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing 10 aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong engko nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah nduk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Piye rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna iki sirmu piye? Sengit ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, Kula ora wedi ngrubut Kulawa. yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Panjen kuwi ngayal kok. Sakaremu iki wangi Bagong, sakaremu ora sakaremu. Ngiwangi no. Wah. Reng, Apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. ayo sing temandang Ndara Sencaki. lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omongso Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awake dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Kono kawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugane jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran iki kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing yo sing ati-ati nggih. Oh, lah. Edian tenan. Ora tatanan. Orang ketrucut kena yo, ya. Wong angin kok digiring. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menawi rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki Wonten timbalan. budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton Mri wistakaken dawuh. Sayuktine ingsun lagi Bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg ning kono. Kuwi nek nggo mlaku makal-makal ya. Budana kang padha seba Mri wistakaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh.
Dene Paduka sajaipun nendheng Sunggawa pusaka Ndarawati oncak. Pusaka Ndarawati oncak. Iya. Senjata cakra ilang saka pagedokaning pusaka. Bagong takon lunga apa kowe isih? Isih krungu suarane? Nyuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyuwun ngapunten. Budhalo kang padha seba ingsun kundur kedaton. Nulis taken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning pananggilan Sang Notara kundur kedaton. Jlok saking gambar kentara kinapit gambaran gading kadheranipun sanggaring Promban Jedi manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngampil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandra kaya tansah katon ubayaning marga. Musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nonton kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurupi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu kewang karo Bagong iki kepiye? Wong Ndarawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Rantawati aku Setyaki kewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bawa Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Tur sasana kok maju dhisik? Ha iki lekae yo mendang paripurna. Ndang rampung kula iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Oh, tuku karepe dhewe manis-maning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura.
sowan anak Prabu. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjul sapa anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Ndarawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawon. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wantun kalian Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Wedine priye? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Ndarawati ora eling-eling karo Setyaki. Jenenge wong Ndarawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi Sadara. Wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagus. Nun. Sing maju Kurawa meneh. Sapa? Kok Prabu Mandura mongkong gawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, kok Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan gawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen didukani kok Prabu Ndarawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula mung kawula. Nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriya sampean. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipisi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong. Ke, yo. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Monggo kae nggawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndarawati clorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, Apa? montore jukur saka parkiran. Ya. Ayo mulih. Kae iki selah-selahane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo arek ya wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo, iki mulih, ora usah mulih. Iki ora tanggung jawab nek mulih. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Setyaki le gelut piye menang sapa? Ora deling aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali.
Panjen Setyaki wis diniyati tenan yen to belane karo si Bagong. Lho, nglega pusaka garba ruji Kyai Gada Sikuning dasar Purnyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekane pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa Wesi Kuning? Wis ben, ayo jajal ditu. Wesi Kuning karo Nenggala menang endi? Edian, ora edan iki tenanan. Lho. Weh, adal. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojoh Kyai Nenggala. Diban Gada Wesi Kuning pecah. Ah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora wis. Setyaki, Setyaki. Jarine tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak Petruk lara. Lah kok iki wis waras bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngapa? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit ning pancen gugat istilahé. Gugat karo sapa? Kali Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Limasada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Warantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming Panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pengendikaanipun Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Nala Gareng. Kowe diutus nang ndi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati gadahi pepanggil reruba. Gadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake iki menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti. Lagine wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing raya-raya wis saguh dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak ming kari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelikaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggon entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Warantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga Petruk, Pak. Wis
ben, lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora budidaya, nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Budidaya ora mung enak-enak kapenak. Ngenteni tekaning kanugrahan, dintenana kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Semare konten prayitna semuriris